Yaki. Pancen semuanya. Jogene iki alus no. Ngene iki alus. Berarti tiap sinden itu kita munculkan karakternya Mbak Yovika. Nggih. Mbak Yovika ono nek beda nek sing 180 derajat berbeda dengan Mbak Yovika nek. Sinten iku, Mas? Mbak Seli ya tak aturi ngadeg. Ayo Mbak Seli. Mbak Seli tak aturi ngadeg ya sepoti to. Kaya ngopo karaktere Mbak Seli. Ya. Ya. Yo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jenengan disedaki oleh Pak Dalang ini kalau Mbak? Mboten disedakne. Saking kagum kula kalih joget panjenengan Mbak Seli. Saya luar biasa jogetnya. Iya. Ya kalau ini saking semangatnya loh Mbak Yovika. Nek Model joget kaya ngono model-model to. Benar iki kantane sih. Sabarnya Mbak Yovika pintar. Apa kan benar sing ngalon? Bahaya Mas, sing nyaran sampai itu benaknya gimana? Lah. Juga di benaknya sing nyaran orang tidak di benaknya malah dilututi lho. Yang apa? Sing nyaron iku salah satu fans penggemar panjenengan. Terima kasih loh Mas. Setiap kedatanganku selalu kau sambut dengan bahagia loh Mas. Terima kasih banyak ya. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Seli. Selamat malam Mas Abang. Luar biasa. Ya, tadi saya mendengarkan kabar tadi sore panjenengan nedeng tekaman sakit asam lambung. Niku dinu mawon. Oh dulu. Dinu mawon. Pergi nyun sewu, kalau kita harus menjaga kesehatan. Seniman itu rawan kena penyakit. Nah, Mergo uripe wae, randon uripe wis ora sehat. Melek bengi, ngopine banter, ngrokoke banter. Nah, itu ora sehat. Jadi pinter-pintere seniman itu sendiri anggone piye ngolah kesehatan raga. nah, maka dari itu kita semua harus menjaga kesehatan di masa depan. Nah, Tapi mau sore dari asam lambung kok bareng mau watu kok ngepek kaya mentok dobolen. niku aja dinu tok. Oh, Dinu tok nggih. Gambar syarat mawon. Oh, syarat. Nggih. Sakniki pun boten. Iya. Mbak Yovika, Nggih. gimana komentar Anda pada malam hari ini penontonnya Mbak? Nggih, kula napa niku nembe pindah niki nggih Mas sampai Lestari niki. Perdana ini ya? Sami kula nggih ngoten jenengan nggih. Nggih, sami. Padahal kan pinten? 3 kali. 3 kali. Kok awak dhewe sik pisan? Lah iya to. Jane kene ngopi telu pisan lho. Heeh. Kok awak dhewe sik pisan sih Mas Abang? Lah nggih. Lah dulu tahun-tahun dulu kan saya belum kenal dengan kakak saya Mbak Seli dan adik saya Mbak Yovika. Telat berarti ya itu awak dhewe telat. Ben-ben nek daftar luwih cepet ya Mbak. Nek kene nek iso wayangane iki dina apa iki? Dinane iki mau. Kamis. Kamis. Nah nek iso nek wayangane Kamis wayangan Senin iku kudu saka kene. Kula nggih. Melok giling tebu. Gimana komentarnya Mbak? Nggih sangat luar biasa Mas. Rame Bapak Ibu sami tentrem madhep mriki. Iya. Sami wayang. Tapi nek madhep mriko niku bapak-bapak alih. Di Lho ning sorbet kae lho. aku kok ora ketok. Halo Mas, masa ora ketok aku yo ngerti. Wong hiburane ning kene kok Wong kae nguyuh. Bang uyoe mbok rembug Marem ya. Nggih, kemarin Doa saya terbaik apa Yovika? ya semoga PJ Lestari menika ke depan lebih sukses lagi, lebih makmur, terus rezeki melimpah berkah. Amin. Mbak Seli, doanya apa Mbak? Wah, nggih sing pasti PJ Lestari semakin makmur, jaya luar biasa. Allahumma
ya Mbak Sally. Iya. Uniknya Sanggar Seni Astabrata itu di sini. Jadi setiap orang ojo to wedok karo lanang mau karakternya berbeda-beda. Mbak Yovika karo Mbak Sally wis beda. Saiki iki nak padha ceweke to? Nggih. Lho, jare sapa? Dul. Kok jare sapa iki? Jare sapa ki lho? Padahal awak dhewe salah satu ada yang bukan perempuan loh, Mas. Lha sapa? Nah, apa ya penasaran? Penasaran? Apa ya didelak siji-siji? Ya matake kaya ngene ya mesti wedok. Oh ada ya, tapi aku demen tahu ngerti saya ini pipis sama karo ngene yo. Mas jangan dikontrak kucing. Sikile karo ngene, soalnya kan orang kancing itu lama kan. Lah anak karo ndek lama. Terus delalah enek suami mbok ngerti. Aku banter-banter izin. Ya apa? Saiki Pak Celone sing cowok satu. Sing cowok satu. Siapakah itu? Mas Victor. Nah, ini go anu apa ki cara-carane lebone Astabrata ya Mbak. Lebone anu diiringi serampat, joget pertama serampat Yovika, joget kedua serampat Sally, joget ketiga serampat Mas Victor. Ya. Ya, coba bateknya serampat. Ayo. Mas Victor. Gerak tubuh iki kaya ndelok tarine kraton kae. Mergo alus. Nek Mbak Sally kuwi mau aku ndelok jogete kuwi kaya ndelok Tayub Adilaras Malang. Kewes. Jogete baku. Nek ndelok Mas Victor joget iki jan kaya wong-wongan sawah. Iya. Cakep iki no. Nah, beda karakter itu tiga jogetnya beda saiki sampean mau musuh si den lori anu to apa ki jelas gak ngatasi to Mas? Yo jelas ora lho Mas. Wong lanang iki kabeh mau dijatah wong wedok loro gak ngatasi. Gak ngatasi. Tak jamu iki pageran ngatasi. Kudu satu-satu. Nah. Saiki dipasane satu-satu. Mas Victor karo Mbak Sally. Lah ulo Mas. Hah? Iya. Nek Mas Victor karo Mbak Sally. Aku karo Mbak Sally. Bah? Dia kalau jalannya lho Mbak Yovika. Kalau panjenengan. Ayo no. Berarti panjenengan sudah pinara. Oh, kalau duduk
ora ngono iku ri anu ora ngadeg. Iya. Lah bapak apa Mas? Ya ora ngono iku saiki. Kene-kene. Sing ngasuh sak tahun lho. Duduk sih duduk. Iki. Mas Victor ya pengen ngomong Mas. Pengen kok. Aja nang kene rapi. Mas. Nang mburi ae. Lalu dia kayak Mbak Yovika. Lah iso dipangku lho Mas. Pangku. Yang ini. Lah lek iso ora mangku. Oh ya iso wong lanang ora iso. Pangku motor. Ngene, karepen suasanane hidup, iki digandrung dhewe-dhewe. Sing bawa lanang. Kowe karo aku bawa ning gandrung pasangane masing-masing. Aku kedrung iki. Iya no. Kenapa kok ketok-ketok ya ora yakin. Kok ora gak terima ngono sih Mas? Ora gak trimo. Nanya apa? Galak kene. Lho bojo galaki anugerah lho ya. Anugerah lho Mas. Lha kaya ngene iki, masih ada aku galak, tapi aku ayu. Baik hati. Iki apa? Aku rada merinding. Bawane yen ing taman. Oke. Iki harus ibaratnya rumah tangganya masing-masing. Oke. Enggak oleh ganggu. Yo, kene nek sekate. Sekate dibatasi nek iso nganggo apa, keter apa? Oh iya. Oh kertas lho, kertas iki. Blek iki lho Mas. Ganggu rumah tanggaku. Prok. Mbok pager Ya. tertutup. Aku gandrung Yovika, kamu gandrung pasanganmu. Marcelia. Iya, jerpek tapi karo pasangane kira-kira hidup kurang. Jadi sama ndelok pasangane sama kok ndanak sih Mas. Kok ndangak yo kesel lho ndangak terus. Yo paling ora nek moto sejajar. Sejajar. Oh, jajar. Sejajar apa kuwi? Weteng Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Dibuka Mas Victor dulu. Apa? Jadi dibuka. Anu, tembange bobone. Omong iki jendak. Nah, bobone cek. Ngomong Mas. Oh. Ayo. Gini cayu. Tekan tangane. Piye? Aku sama Mas aku. Halus. Kayak apa Mas? Kaya rakal. Lu kok koyo krakal itu. Yo halus. Aku kayak selembut sutra. Enak dipakai. Mbak Zawi, aku lebih ning gorenge dalangi kok ndredeg meneh ya. Lah, aku lha apa lho Mbak ngomongnya. Jane enek apa to dalange kok bidayane. Ya iku ditarik dalange. Kenapa Mas? Aku ora napak-napak nek kamu kok iso kamu wis ndredegi ngopo. Boy Mas, munggo ini kok wis nyetrum. Loh. Sing itu kok pemeter sing Mas. Jare aku. Ngono-ngono wis banyak. Ini lho. Ora pemeter ngono kuwi. Ayo, masuk konsep yo. Yen tawon hono Senajan iki berarti kudu profesional panggung lho ya. Bisa Profesional panggung ya stopnya tak cekel tanganmu. Cekel tangane. Koyo salaman ya. Kene cekel-cek lho. Cahayu aku ngempeni Yovika upama sok anake dhewe sida rapi kira-kira kowe sok njaluk makan apa kok Cahayu Kula kepengen pizza kali hamburger. bisa karo apa Hamburger. Apa arek iki? Bau. Iya. pizza karo hamburger Alah. Kowe jaluk apa? Aku yang jaluk oma sak isine mah. Alah. makane njaluk apa Kowe jaluk apa? Makane aku jaluk pada. Pizza Pada. karo hamburger. Gampang. Ngenteni sisane ngono ora apa-apa. Kok kayak gosok Mas. Aku gimana kok pete. kok sing ragat modal sithik Apa bedanya karo pete? Ora nek ngono iki saking tresnane timbangane aku mengeluarkan uang dengan sia-sia. Ya itu namanya lelaki kurang effort. Zaman saiki kok lelaki kurang effort. Kowe ora ngerti kondisi ekonomi sekarang. Lagi rusak. Kok tak inget-inget ganti kowe tor marah
mergo engang Rasa ngomongnya rumah tangga nih tidak rumah tangga fokus awalnya jadi makan pizza yuk kalau ya bisa di sekolah yang buat iso kene lu kene tak lah foto-foto lu gue lah oh no iso ya enggak apa kira-kira sontak kok apa wani cium mas cium kita apa wani ayo ini mas loh sontak kok mar panik Yovika umpamane awake dhewe sida rabi kowe njaluk bulan madu nang ndi lho kula menawi parang milih kula pengen iku bulan madu umroh datang Mekah mas oh dadi awake dhewe bar rabi selang beberapa hari langsung umroh nggih ning Mekah Madinah kita leh madu mulan ngoten fokus ngoten ibadah apa bulan madu sampe aja nang ndi dhewe rasa dodo nek pegel tari ngene. Dhewe ya tau bawahi tebu terus kowe tak nemploke nang mesin gitu. Kowe tak terus cerewet. Hei, bojo mbok batine gula yo. Loh, kan manis dia. Oh ya. Ayo, Bekor. Janji kuele apa lali yo kadang ya kadang lali aku nek ning apa mandang pansuryanmu ku tan pasuryan Pak Suryan iki aku kok gak iki lho kok matane dhewe apa to mas wae yo maaf ya iya lah yo sing saya Pak sih mas akeh aku dhuwur jadi lah terus no janji kuele terus sumatra sentyas ira lali lati ya lho tangane duwe apa iki duwe apa wah gonku sinale tegang tegang malah yo sak apa Sing lo keri-keri apa kok sing penting gak kerian ayo kendeku janji kok janji to neh lho aku kleru lho kon ndi Nimas ingsun Nimas ingsun marasapa Yovika inggih Mas Abah awake dhewe wis mangan pizza wis mangan hamburger bulan madu umroh ning Mekah lan Madinah awake dhewe umpama wis rumah tangga ngono awakmu njaluk ketumpakan apa umpama kendaraan ngono kula menawi kendaraan niku napa kemawon Mas yang penting kalian jenengan kula sampun seneng dadi numpak ya apa-apa kamu ora apa-apa sing penting ora inggih sampun ya dadi mobil apa ae gelem sing penting numpake ora inggih sing penting nyaman ngoten lho Mas awak dhewe iki lek penting anyar tumpakane apa Mas rasa dadak angel-angel rasa dadak sing larang-larang aduh siapa itu disesuaikan karakter yang karakter dadi sliramu ki polahe oke tak tumpake ambulan awake dhewe nang ngarep ya to aku sopire kowe nang sandingku terus mayite kan lho dalan hei sik to keluarga karo mantu
wis belajar. Lah nggih. Mangan wis turahan. Terus omong-omong bulan madu ning ndi mong? Ning Lestari, bojone dadene tebu. Terus ya numpak kok ya bulan. Kok mesake ya mesake. Mesake, Mas. Won yo bio ora. Ya wis. Ya apa ora tak jagi biyangan lagi. Bojone kok dijone to. Terus Sinak senak bumi langit ya dijak ngaku-ngaku to bojone. Lanang kok. Mas Akbar kok nggih pengen dijak mlaku-mlaku. Aku manut to pengen ngadeg kaya Mas Pek. Nggih, kok nggih pengen ngadeg kalian jeneng. Aduh, Mas. kan iso ngadeg udah kaya Oh, gila iso. iso ngadeg Ayo, Mas. alah dalane kok iso ngene iki alah Piye mengko carane piye kok unik, Bang? Piye bisa ngadegmu kok unik? Sikile slonjol. baca ora lurus Terus ngadeg e. Iso ya. dalane ra iso Ya iki lho, Mas. Sing gara aku tresno karo kowe, Mas. Eh, kok ora iso Mak? Aku iso ngadeg sama ya. Bukan iki Mas aja gelem kalah, Mas. yo Keke, ayo. yo ki sing ngadeg tengah-tengah. Barangnya pisan kas. Slonjol. Apa Mas Rajar ya? Apa Mas? 1, 2, 3. Ya iki kecintaanku. Ya ngono kuwi lho, iso terus ngadeg ngono iki satu hubungan. Kaya celengan. Wah, mau wis nek urung. Tek. Tenang urung. Rong. Rong anu. Mosok tembangan kok korupsi. Tantang. Peyan lho. Wah, aku toh. Ya. Yo tangi sing pias ngenteni padang rembu Rogi ngomong iki. jadi bawa itu tugasku Lah apa? ya tugasnya sinden ngono Sinden. tapi gandeng aku dalam gelem bawa wis propiran itu demi kamu isi ini Oh iya kan. Berkeret. Jenengan ngadeg mboten. ora wis sudah Awis ngadeg mau. oh iya nek ora iso ngadeg koyo kuwi mau lho Ayo ora iso. sesuk aku mulai tekan omah ora ngadeg koyo ngono Ah, siap. iya sana tuan kas Ini ra. 1, 2, 3 tulis nah tulis wes kaya kucing e mayu dino Dadake ya Mas. heeh tembangnya apa bae apa aku biyen ning tawan apa hutan mamanik oke mamanik dilanggane dhisik ya Langgane. dijogeti Mas Victor Ayo pe. ayo Anu Mas sampurku enak kita dua sampur. wah sampun Enak. Kok ya wis persiapan sih sayangku iki. Ake prepare kan. baik gue lah Oh, ayo panas. jadi kak coba Sally sampur karo wong lek dawa sampur Kita. Lho kok. Mendek gak mana kok bisa lho. Ora mau cek kedawan Mas. Aku usahakan karo sampean, wong aku karo Yopi kalau ya selendane gak dawa-dawa. Yo tak aturi dhewe. Iki kalau diselendane Mas kan enggak, sampe di wong cepet. wah cepet wong Oh ya perlu ditanya dhisik Mas. Ora. mana ya oke iya Mbak Yofi kan sudah tak nah ya buka coba Mong sliramu
Duduk sih, iki sing Mas Sektor gone sing keki, aja meri karo